Wujudnya kok kinjeng tangis. Yayang Tatin kesini Yayang Tatin. Yayang Tatin sapa? Yayang Elisa iki do seneng aku kabeh kok lek timbangane do rebutan tak undang kabeh. Yayang Elisa karo Yayang Tatin. Monggo mriki. Monggo. Ayo Mataram terus. Tan kali ulan apa senyane kelakon iki mboke lagi. Yayang. Oh, wah. Yayang. Manukku dioncek. Kok dionceki kaya gedang. Ketembunge kok dionceki. Bapak iki ngopo to melu nyalami barang? Yayang iki. Nyapa? Mamah karo papa wis teko. Ayah. Kaya telek. Ayo kene. Nggih. Nggih, selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Pak Bayu. Alhamdulillah panjenengan iso ndongake Dik Jagat. Mbak Tatin selamat malam. Sik urung rampung le salaman. Oh lagi pun wis disekecake alhamdulillah. Mas Jagat berkah akeh banget. Ditunggoni para senior-seniore. Nggih, pangapunten niki ra dirandat Mas. Mboten napa-napa. Nggih. Ingkang baku saged meriki. Dereng randat niki. Niki nembe ekstra kok nggih. Nggih, niki sowan niki kok dicawil Pak Sigit. Aduh iki mlenyek. Nggih, kamu pangapunten. Nggih. Ya, tadi dijawil Pak Sigit buat sedulur Jogja nek bisa maju gitu nyanyi satu lagu. Aduh nggih. Kula tak bakso setunggal riyen. Nggih niki saged sowan mriki. Nggih alhamdulillah. Mbak arep ndongake apa karo Mas Jagat ayo. Mbak Tatin napa? Jenengan sik no. Mbak Elisa sik. Nggih, kula wau nggih nyimak Mas Jagat anggene napa ngeringgit niki luar biasa. Moga-moga impiannya bisa tercapai, bisa jadi dalang kondang seperti Bapak. Cerdas sekali Mas Jagat dan berani, pokoknya seneng le melihat itu dari suluknya sabetane kendel banget. Gojekane nggih sae Mas Jagat luar biasa. Nggih, amin. Mbak Tatin. Nggih, sugeng dalu, Mas. Dalu, wah jan piyai laris kok delalah kok ya pas iso mengestoni Mas Jagat wis alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Nggih nek doane idem mawon kados Elisa nggih. Nggih, siap. Bakune berkahe sing disuwun. Mboten ketang sak cenglingan nyekar niki wonten sing ngersake podang kuning sekalian panjenengan tembangke nggih Mbak Tatin. Saking Pak Haji Joto Karang Taruna Sumber. Oh nggih, monggo. Tak nyuwun anune sik swantene ngicipi swantene. Monggo dibawani riyin. Aku tak nyuwun tulung sing bawa Mbak Elisa sik engko didum karo Mbak Tatin. Oh nggih, Mas Mondol neng ndi mau? Nggih, wonten dawuh. Nah, urung jatahan joget ta mau? Kowe urung urung kejatan joget. Iki siap bagianmu. Empun kok. Apa? Empun mau. Apa to? Ngene kok. Joget. Ayo. Elisa karo Tatin. Nggih, Abah. Nggih, ngatur. Jauh Abah. Aduh, sembah nuwun Abah. Dapat angpau. Matur nuwun nggih, Cek. Mbak. Isenono nyumbang. Wolah, kosong jebule.
Tiwas alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbok Iki menawa mau engko lali. Lebokke gek entuk Ngelekno. meneh. Ngelingake. Mawa lali. Siap, Abah. Wis Tambahi wis. Wis, ya. Oh, amplop luwih gede omong. Nyata tambahi 10.000. Alah. Nyumbang 10.000 dikake mic kaya. Genepe bakso mau kok. Lah ngewe jolang wi, Mang. Nggih, monggo diaturke sik podang kuning, monggo. Mas Jagat di Jagat. Mas Rene. mriki Mas Rene, Jagat. Rene. Mriki. Mriki Mas Jagat, timbali Abah. Ah, bocah kok le pinter Nah, kaya ngono. angpau. Iki nek iki aku tenan. Lah, Tak wehne Jagat. Mergo aku ora percaya karo Sigit. Oh iya. Nah, bocah pintere kaya ngene kok karo Sigit aja diseneni. Kok kuwi to? Aku ngrasakne lah iya. Putuku sing ning Rembang kok nasibe kaya ngono. Ha nggih. Sigit iki kebacut. Cah kuwi lho cek kon obyek bakul es lilin. Nah, Kuwi Bocah- bocah tremos ning sekolah. Lah ngono ki lho, ditung yo Sigit njaluk bathi ki. kan Pak wis kurang ajar tenan kok. Karepe bocah polah kok ora oleh. Kowe iki dadi apa kok melu nyengeni iki? Lah mbuh dadi apa? Ora apa-apa kok melu nyengeni iki lho. Rumah sakit iki dadi apa lho. Mbah ya ora, apa ya. Monggo diaturke sik, monggo dibawani nyuwun tulung. Mbak siap. Elisa, monggo Mbak. Nadyan wujud mung paksi Ayo Mbak Tatin. Ya meneh sijine. Oh ya. Sak larik meleh. Nggih. Alus manis nengsem make kocro. Jenes Mas ra. Mondol, kowe iki ngopo to jane? Kok ora iso anteng lho. Abahe lenggah jenak kok iso wirawiri ae. Ngopo? Abahe iki men sak senti karo aku. Sentimen. Lah wong pas lungguh kok dijoki banyu to. Nah. Mbok kon gas sisan. Oh ya, oke. Monggo. Kondas. Oke. Guyon. Oke. Wong Biyen. iso ranjo dilulu. Dikira Karo abahe kok nyenekne iki lho. dilulu ora mudeng. Dilulu katenanan. Guyon. Sik jane ngopo lho iki? Tapuk. Ya bener. Wis lah dibenake napuk ya suruh. Ditapuk. Ya wis bener. Bener. Masa ngono bener, Mas? Bener. Berarti yo padha bentone. Ya, monggo Pak Tatin. Lho, iso lungguh kono iki lho. Wis bener. Wis ngono ae ngono. Lah kon lungguh ndi? Kono yo wis kebak. Iya. Wong sing longgar iki kene lho. Monggo Pak Tatin, monggo. Monggo Yayi. Oh, wah. Kula ngentunaken kadang kula Mas Joko Porong wilujeng lenggah. Nggih. Nggih. Nek oleh pewantes lho rumah saku Mas Mondol. Nek mung wong ganteng meneh. Aku diapit loro lho. Wong sing ganteng-ganteng rek nek gunane wi. Kok jek iso? Kok jek iso? Lho ya carane. Piye? Golek cutik diutik-utik. Kok diselentik? Diselentik. Dicutik. Oh tak kira diselentik. Ayu. Apa? Aku Munia, pengen. munia. Aku pengen.
Pengen apa kok? Sing pasti aku seneng kok aku pengen. Oh. Maksud iki pengen seneng. Oh iya. Ramu mudeng dilulu. Lanjut. Ya. Goleki si podang jenah. Jenarnya apa? Apa? Jenarnya apa? Wis sikatan ora to jenenge? Aku nek sikatan nganggo suket kok. Tak gebek sak cangkem-cangkeme. Wes iki nek sikatan nganggo suket iki jenenge sapi. Pokoke sapi. Ya begitulah. Sapi buntute ning ndi? Lho, buntute ya ning mburi to. Lah buntutmu? Kon ya ning arep, Ding. Lah kok wingi nang ngiringan? Pancen gonku iso dicopot kayak ngiringan. Nesu. Luar Nesu lho. Kok enek buntut kok nang ngiringan. Ayo. Modele Modele ngopo? modele nggih nang dalan. Heeh, tak goleki dalan. Aku sing nyapu ning ngarepan ya. Piye? Ngapa kok judel iki ngapa? Piye? Kok sik ta? Iki, Piye ta? iki wae toprake metu nyeme-nyeme. Nah, iki wayang anu nganggo mercon koyo arep bedayan. Oh, karya budaya lho iki. Ayo. Monggo Mbak Tati. Mbak Tatin. Jenengan sing arep wis arep umik-umik ngono kok endang tok iki. Ibu bunga. Oh, sik ta. Nek nembang ya kudu laras iki lho. Cocoke kae lho. Ah, Kosok nembang kon nggawa kelaras. Ibu. Tunggale wajib ae lho. Nuwun sewu, Mas. Pripun? Sampeyan ajeng marahi to. Boten. Pinter jenengan kok, Mas. Pinter jenengan. Mendel mawon nek mboten. Nggih. Ibu bunga ing atiku. Nggih, leres. Wis cangkeme iso wacul isan. Kowe ngaku arep jula-juli bareng. Arep ngrebut pasar aku. Kaya apik-apik kok kidung. Mboten kliru. Sing Kliru. bener, sing apik. Pengen sumeti mercon nek kowe. Mboten. Mulya pengen. Berarti otak pertamane ning kene. Lho. Karo abahe kok nuding-nuding iki lho. Sing dudik lho, San. Otak pertamane ning Ya. Monggo. Ibu bunga ing atiku. Ora usah karo nangis lho. Bawa kok karo nangis iki lho. Sok Sing nangis ki lho sapa? Lah suaramu iso hu. Oh, kak mudeng vibra. Ya. Vibra, Mas. Vibra. Vibra ngono kuwi. Ya, oke. Ora mudeng. Sampeyan aja aku dalang iki. Vibra ra mudeng. Nggih, Pak Fibra. Ayo. Nyanding bisa dadi Ben ngancing. Ben ngancing. Yo, nggih kowe iki lho. Ayo, mulai. Ayo. Iki jane guyu kok gumun to. Dinteni wong akeh iki lho. Dinteni wong akeh. Iki lho dadinan dinteni keluargane barang kok. Ayo. Iki piye? Oh. Angger ngancing. Yo. Ayo. Dinteni kok. Ora iso. Mantek Mbak Tati, mantek Mbak. Wis ngono kuwi ra iso omong sik. Ayo. Cidor. Nyetrum iki. Ayo. Nyanding bisa. Nyanding bisa. Menengo aku dadi melu guyu lho. Tin, Kula Pak.
camilan sakmene kae sing kena sarap cocot ya kowe tok. Kuwi nek sapa guyu kowe ra mung kelingan enak loro disangga bareng ya, Dik. Ayo. Nyanding bisa. Iku nganti goro-goro ngono terus iku. Dadi. Oh. Kowe guyu ya guyu aja golek kesempatan. Ayo. Guyu golek kesempatan. Untung aku madhep rono nek madhep rene mau Kesempatan mat. Kowe nyapa iso melek guyu barang ya. Apa ayo? Wong kok iso. Moga bodang kuning. Yo Mbak Elisa moga. Kali awe. Apa? Dadi tombo tonggo. Lho, wong iki nek omongane balik, wong ngusir yuda lho sing alih dhek dhewe. Ayo kowe kok malah kowe lunga iki lho. Wong apa-apa kok balik. Ayo joget Mas Model. Bagiane joget sing kene, nayup kene, nayup. Ayo. Lah, kene. Ayo. Dal, Ayo, kene. kene ngarepe Tatin karo Elisa ya. Kene nembang rape. Sini. Aja nangis to ya. Dan nggih. Ayo. Moga, ayo. Sampur pakur matan kagem. Oh, iya. Seto, dolange sing ilang apa? Syukur lah alhamdulillah, HP-ne ilang. Oh, alah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ben tuku anyar. Yo, monggo, ayo Mas Modal. Wis. Karo merem ora apa-apa jogete. Monggo, ayo, Mbak. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Aluyuran anggoleki sing tak sayang. Ora krasa esuk awan nganti jaranan yuk. So
Tepuk tangan untuk para pelawak. Dagelan Mas Bayu. Nggih, dawuh, Pak. Kita kenal Tulungagung, kita kenal Sragen. Nggih. Aku ki banyak belajar nang daerah Bluro. Nggih. Mbok menawa kanggo referensi, misale Mas Kangko ngetokne Gambyong. Nggih. Terus nggone Mas saya, iki ki nang kene ki ana lho, Gambyong Sukorno. Kanca-kanca Bluro enek to ki? Sukorno. Lah sindene ya enek Mbak Yuyun. Ayo. Yo. Monggo. Delok nek aku Monggo kadang-kadang anu sik. sikilku gak anu. Pengendangnya sapa to Mbak Yun? Doyi. Si Mas Doyi. Jamal. Jamal, ayo mriki. Yo, kalau Ringga ngomong anake. Yo. Balungan nyingkrese sing kira-kira Abdi. Yo Sukorno. Yo, sing bonang. Monggo. Sing bonang Mas Sigit. Sigit sapa ki? Sigit Bluro, bonang. Iki komplit band metu daerah Rembang Blurone. Monggo. Yo. Sapa kuwi? Ndang tintum to? Ndang ngadeg kekrek e. Ben bodho kenal. Yo. Sing balung sapa? Monggo para pembalung. Balung. Ayo, Falu ngedang. Yo, ki Sukorno Mas, Mbak Yuyun nenek. Nggih. Yo, Witi. Monggo. Ayo. Pun samapta? Nggih, monggo yuk.
abahe. Oh, jek. Estuk tombo. Pun seger nggih, Mbah, pun Menggeh. Lah nggih. Oh, sehat kok abahe kok ya. Ciri sapa? Lho, wedok ngaten nggih. Ya sehat ya alhamdulillah. Nggih. Heeh. Nggih, Mbah, matur sembah nuwun. Matur nuwun. Yang penting Mas Sigit sak keluarga lan putra-putrane sedaya manggih ridho lan barokah. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo kula ngaturaken panuwun dene para kadang sampun nyengguyung nutuke laku karben ora kelangan lancak. Matur sembah nuwun Abah. Kuwi kadang-kadang sedayanipun. Nggih. Yo, yen aku tak dadi dane susun. Aglar kang samya sedo tindara bengan samunggo. Kadya panjrahing Gusti